Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adata wa haqiqiyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sederek sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya sami sareng-sareng nampi pinten-pinten rahmat taufik inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan saged sami-sami sareng ngempal pinara wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami ngempal rawuh wonten menika majelis dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya, sehingga kalebet minangka salah setunggalipun bentuk syukur dumateng nikmatipun Allah, sehingga dados sababipun kita nanti tambahan nikmat ingkang langkung ageng saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kanthi sareng-sareng kita ngaos menika dipun paringana ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, monggo saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, wonten ing pengaosan ingkang kapengker sampun dipun bahas, dipun bicara masalah kekancan. Dese wong sing perlu tinggi pedoman, tinggi kanca niku sinten? Dipun dawuhaken dening Syekh Ibnu Athaillah, la tashab man la yunhiduka haluhu wa la yadulluka 'ala Allahi maqaluhu. La tashab aja ngancani sapa sira man ing wong layun hidu kang ora bisa bangkitaken ka ing sira apa haluhu tingkahe man.
Wala yaduluka lan ora nuduhaken. Wala yaduluka lan ora nuduhaken ka ing sira alallahi ing atase Gusti Allah apa maqaluhu. Ucapan-ucapane man. Kanca sing perlu dikancani temenan dalam hal perjalanan rohani dumateng Allah Subhanahu wa taala niku sing kudu dipilih niku kedah tiyang sing bener-bener hal suasana lahir batine niku bener-bener saged narik ndorong kula panjenengan tumuju dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ampun suwalike golek kekancan malah sing salah tingkae mendorong kula panjenengan malah lamis, malah gawe-gawe dan ben ketok apik ngoten niku malah mboten sae dikancani. Kedae golek kanca sing bener-bener latihan tulus, mboten enten gawe-gawe dineka-neka. Sing sedaya niki saged ndorong tulus, ikhlas kekancane menika namung tumuju dumateng Allah Subhanahu wa taala. Upama omong-omongan, pembahasan omongan niki nggih mboten wonten omongan sanes kejawi namung dumateng Allah. Wala yadulluka 'alallahi maqaluhu. Ya, ora nuduhno ning gone Allah. Ucapan-ucapane niku nggih ngoten niku mboten kenging tinggi pedoman. Nah, termasuk dipun dawuhaken diwingi niku enten pinten-pinten kriteria nggih. Kriterianipun yang sing kenging dikancani. Diwingi wonten dawuh nafsu niku cenderung seneng dilem. Nafsu niku cenderung mboten seneng dipaidu. Nafsu niku cenderung apa nggih? Seneng menampilkan apa sing apik mungguhe menungso. Intine akhire niku namung yahanu istilahnya apa? Namung penampilan mawon sing dipikir mboten mikir hakikate sing teng jero niku. Dan faida sahiba monggo tetkalane ngancani sapa wong man ing wong ya malu kang lakoni sapa man ma'ahu sertane man hadza ing iki lakon sing lamis, lakon sing etok-etok. Falaisa mongko ora ana apa zalika mengkono-mengkono ngancani ora ana iku tori kosodikin dalane pira-pira wong kang jujur kabeh. Wala biyatal mukhlisin lan duduk carane wong kang ikhlas kabeh. Kamujana batu haula innas mongko utawi ngedoi mengkono-mengkono menungso sing lamis ngoten niku aslahu luweh bagus, luweh patut lil kulubi kedue ati wa aslamu lan luweh nyelametaken lidine maring agama. Wa fi mu'asyarati amsalimi maniku ing dalem mergauli sepadane wong sing sami lamis ketok apik njabane tok iku fasadul kulubi utawi ana kerusakane ati wa nuqsanul iman lan sudane iman wa du'ful yakin lan apese keyakinan. Mergo napa li anna hadhihi karena sak temene iki sifat muasyarah iku asbabul riya dadi sebab riya. Akhire wong niku sing diitung duduk ridane Allah tapi sing diitung anggapane wong piye. Selalu dia memperhitungkan apa kata orang nanti. Nah niku sing dihitung. Kalau bergaul justru malah dia memperhitungkan orangnya, bukan memperhitungkan bagaimana Allah menilai pergaulan saya. Tapi sing dinilai bagaimana komentar orang terhadap lakon saya. Nek sing dihitung komentar orang terhadap lakon saya, lah niku jenenge riya. Lah lakon sing ngoten niku
niku dadi khabtul amal. Wa fil riya lan iku ing dalem riya khabtul amali utawi lebur ngamal. Wa khusranu ra'sil mal lan dadi tunone ra'sil mal modale pokoke bondo tegese modal cara wong duwe modal ngono ora mundak bati ning malah cowok. Wasukutulan gugur min aini dil jalali saking pandangane pangeran kang andhani keagungan. Artinya lalu dia sudah tidak masuk dalam lingkungan ketuhanan. Dia selalu berhadapan dengan soal-soal yang non ketuhanan. Wa kana lan ana sapa Ats-Tsauri Imam Sufyan Ats-Tsauri radhiyallahu anhu. Iku yaqulu dawuh sapa Imam Sufyan Ats-Tsauri. Man asaron nasa daro hum wa man darohum ra'ahum wa man ra'ahum waqa'a fima waqa'u fahalaka kama halaku. Man utawi sapa wong iku asara srawung sapa man. Srawung niku tegese nggih srawung. Cara Jawa srawung. Cara bahasa Indonesia apa srawung? Bergaul. Sapa wonge sing bergaul annasa ing menungso daro mongko mesti napa nggih? Mongko mesti ngalusi niku bersikap halus sapa man hum ing nas. Pasti dia akan berusaha untuk mendapat komentar yang baik dari manusia. Nah, waman utai sapa wong iku daro ngalusi sapa man hum ing nas. Wa sapa sing pengin oleh pengalem sing alus saka menungsa ya mesti ra'a mongko pamer sapa man hum ing nas. Sapa wonge sing pengin oleh komentar apik saka menungsa ya mesti ingin menampilkan yang kira-kira menungso nampa. Waman ra'ahum, waman utawi sapa wong ra'a, mameri sapa manhum ing nas. Kalau dia berhitung tentang manusianya, bagaimana komentar manusia, waqa'a mongko tumiba sapa man fima ing dalem barang waqa'u kang tumiba sapa nas. Maka dia akan terombang-ambing menurut keadaan situasi orang yang melingkupi dia. Enggak ketepaan sing melingkupi ndake ku tukang ngelem terus ngono, dia munjuk terus. Nah, maka semakin lama dia tidak semakin tangguh tapi semakin cengeng, semakin rusak. Fahalaka mongko rusak sapa man kama halaku kaya oleh padha rusak sapa nas. Jadi wong niku lek bergaul karo wong niku mesti akan berusaha untuk menyesuaikan keadaan orang yang dipergauli itu. Barang siapa yang ingin menyesuaikan, maka dia akan menampilkan apa yang disenangi orang yang dipergauli itu. Kalau itu yang jadi perhitungan, maka besar kecilnya manfaat tergantung besar kecilnya manfaat pada orang yang dipergauli itu. Lek ketepaan sing dipergauli niku wong apik nggih tambah apik. Lah sing dipergauli ketepaan wong sing elek nggih ndeke mundak tambah elek. Wa kana lan ana sapa ba'dul hukama setengah wong ahli hikmah. Orang bijak iku yaqulu dawuh sapa ba'dul hukama, la tu akhi minan nas man yataghayyaru alaika fi arba'in. La tu akhi aja nganggep dulur sapa sira. Minan nasi saking menungso aja nganggep dulur man ing wong. Ya taghayyaru kang berubah sikap sapa man alaika ing atase sira fi arba'in ing dalem patang situasi, patang keadaan. Enek wong mbok uji dalam 4 hal ini kok dia berubah sikap terhadap kamu, maka orang yang begitu itu jangan kamu ajak bersaudara.
Ya sekedar kenal ngono ora apa-apa, tapi aja sampai mbok akoni dhuwur. Bagaimana kita menguji dia? Ada 4 hal tadi niku napa mawon. Nomor 1 inda ghadabi. Inda ghadabi nalikane muring-muringe man. Muring-muringe kuwi piye? Merubah sikape terhadap awakmu apa ora? Jajal jaraken sampai ndeke muring-muring. Nalika muring-muring iku oleh apik ning awakmu berubah apa ora? Nomor 2 waridahu lan ridane man. Wa inda tamihi lan nalikane toma eman. Nalika ndeke duwe kepinginan, duwe tomak kuwi ngowah-ngowahi lah ngerayu kuwe apa ora? Kalau dia bersikap toma ingin sesuatu, kalau ada maunya ikulah ada maunya itu carane wajar-wajar saja apa ya terus ngowah-ngowahi kebiasaan. Katek diwah-wahi kebiasaane ya berarti wong ngono iki termasuk lames. Wahawahu lan kesenengane man. Jadi nalikane muring-muring, nalika lega, nalika tomak, nalika seneng, 4 hal. Nalika muring-muring, nalika lega, nalika duwe pengarep-arep, nalika seneng. Itu berubah apa enggak? Kalau 4 hal ini kok ada perubahan terhadap dirimu, maka orang begitu itu enggak perlu dianggap saudara. Ojo dadi wong sing srawung nemen-nemen ya sekedar kenal ora apa-apa. Mergo napa to? Li anna hadhil ma'ani ya. Karena sak temene iki pira-pira makna 4. Iku tata ghayyaru. Iku tata ghayyaru bisa merubah. Tata ghayyaru bisa ngrubah ing ma'ani. Apa sing iso ngrubah atiba'u pira-pira watak? Mergo dengan 4 hal ini watak orang itu bisa berubah. Malah ketok asline ya nek ngono kuwi. Wong sabar, lemah lembut, ngono kuwi lek akeh wong. Ya jalek pas nang arepe bojone ora enek wong, ketok asline ngamukan. Nggih nggih. Pas ketok ngamuke ngono jajal piye sikape? Nalika ning ngarepe wong sopan santun, guyang-guyu ngono mergo akeh wong. Jajal. Lek ndeke pas muring-muring. Iso menahan diri enggak? Apalagi ketika muring-muring itu enggak ada banyak orang, tidak tampil di hadapan orang. Berubah enggak sikapnya? Lho niku luar biasa angel mempertahankan ngoten. Sing repot iku lek pelawak. Pelawak itu dituntut untuk bisa guyu terus. Ceria terus. Lah mengko jenenge wong ya tahu susah. Pas ditanggap wong terus pas susah terus piye. Lah nek wong niku kadang-kadang perlu didelok asline ngoten. Saged tiyang niku nun sewu khusuk ora akeh wong. Lah jelek dhewean. Nek akeh wong nek kiai nu salat ya di khusuk-khusukne. Bungku ora wani obah. Ya jelek salat dhewe ning omah. Jengkang-jengking ngungkuli kinjeng cewek. Jengking bedes pokoke ndang gawe apa meneh ndang wis wayahe sinetron wis iklan ngono wis lakari salate wis jan cara mobil mlayu swidak 90. Lah nek akeh kancane sing khusuk-khusuk ngono wis katut khusuk tapi atine ngerundel angger ora ndang barbar salate nggih ngoten. Lah niku nalika muring-muring piye? Nalika ridho piye? Nalika punya harapan piye? Nalika ndek demen piye? Karena 4 hal ini bisa merubah watak. Mergo napa? Lidukhulid dorori krana manjinge doror, manjinge bebaya minha saking hadhil ma'ani muncul manjinge bahaya ala nafsi ing atase nafsu. Wa faqtil intifa'i lan nalikane sepine ngalap manfaat. Nalika wong niku duwe harapan, itu berarti ada yang kosong. Sesuatu yang kosong itu enggak disenengi nafsu. Nah, ketika gak disenangi nafsu, dia ingin memenuhi yang tidak disenangi itu dan hilang. Maka dia ingin supaya harapannya tercapai, maka dia membuat-buat lakon sing kaya-kaya nyenengno sing disenengi niku, nyenengno sing diharapkan itu. Lane pun kaget, pun sewu niki. Lah anak wong isih non sewu cek remaja, pacaran 7 tahun gak ketok elek blas. Wong jenenge wong pacaran itu mesti menampilkan yang terbaik dalam pergaulan pacaran itu.
Mergo niku dereng metu asline. Bangsa wis dadi bojone tenan wis qabil tu nikah age oleh saulan pegatan mergo metu asline. Metu berubah watak. Mergo napa? Nalika pacaran itu yang tumbuh adalah harapan. Harapan bagaimana supaya dia kena menjadi istri atau suami saya. Tapi bangsa wis rumangsa wis kena, maka yang terjadi adalah tuntutan, bukan harapan. Lho jenenge tuntutan itu mesti maksa. Jenenge maksa itu mesti watake beda. Wong mengharap karo wong maksa niku mesti watake beda, senajan bentuk omongane padha. Ya senajan lafale mungkin ya padha-padha ngene, yang padha lafale ya yang ngono, tapi ya rasane beda. Nalika isih pacaran itu ada rasa takut kehilangan, sehingga yang terjadi adalah buru untuk berharap dapat, tapi bangsa wis dadi bojone yang terjadi adalah rasa aman gak akan ucul gitu, sehingga yang terjadi adalah masih tak endeng-deng tak pojok-pojokne wis dadi bojoku arep apa. Nah, akhirnya yang terjadi tuntutan-tuntutan. Nah, nalika tuntutan gak terpenuhi, metu asline. Nek wis metu asline mesti omongane metu sing elek-elek metu. Geton aku duwe bojoku lho. Lah biyen roh apa kok mbok arep-arep. Lah saiki ketok apa kok arep mbok pegat. Mulane wong Jawa jenenge nek pitakon biyen roh apa saiki ketok apa. Nah, begitu pula cara bergaul juga begitu. Bergaul dengan orang yang akan kita ajak untuk menuju kepada Allah. Penak omong golek guru lah. Golek guru, golek mursyid itu ya aja sing modele kaya wong pacaran ngoten niku wae. Nalika isih kok kadohan terkenal kiai terkenal populer. Omongane hebat ning basa sampean pergauli tenan, sampean wis sebo dadi murid tenan, tibake malah dihapusi, tok ora mundak-mundak ati sampean. Semakin lama sampean berguru, tidak semakin terbuka hati sampean, yang semakin gundel, malah tumbuh suudzon karo guru. Jane guruku iki iso tenan ta, malah ragu-ragu ngono terus. Lah modal timbangane mengke sampean keblowok, keblocok. Ya, keblocok ketemu guru sing mboten iso ngundakno ati sampean ya. Lho HP sadurunge diteliti sebelum bergaul. Ora teliti sebelum membeli tapi teliti sebelum berteman. Karena ini menyangkut keselamatan dunia akhirat, itu persoalannya di situ. Lek terima kanca pergaulan kene Jakarta ngene perjalanane ngono pokoke ndelok ketoke bise apik kok. Nganu wis kerete sajake sopan, supire sopan ya wis mlebu, upama kecelek paling-paling tok Jakarta tok. Lah tapi lek perjalanan ning akhirat, perjalanan tumuju ning Allah wis kecelek terus piye? Napa ora kaya nasibe wong kafir sing benjelek kadung teng akhirat. Mergo benjing teng akhirat niku enten tuntutan kepada pemimpin. Dituntut pemimpin niku. Tibae pemimpinnya niku tidak mau tahu. Tabarra'a minhum. Mereka merasa enggak punya tanggung jawab loh. Wis salah piyambak to. Wong kula niki nyembah brahala, nyembah-nyembah dhewe kok kono melu-melu. Jare ngoten jarene sing melu-melu niku malah disalahno. Akhirnya napa? Sing melu niku terus nglangut teng akhirat tapi nglangut balik gak iso neh. Mandar ngene aku iso balik ning donya neh. Wis wong ngono iku ora bakal tak eloki. Lho wis kaset. Wong wis ning akhirat. Nanti lha nek sik urusan melu-melu rombongan teng donya ngoten mawon mboten malih iki rombongan tumuju teng Allah. Nah, kadung salah mengki gak iso balik. Mulane iki kudu ngati-ngati golek kanca niku. Dan niki wau gawe alih hikmah ngoten niku wau. Wa qala lan dawu sapa ba'dul hukama fi maudhi'in akhir ing dalam panggonan liya man kana nadhiran fi ukhuwati akhihi au fi suhbatihi li kasrati a'malihi au waqifan apa wafiqon iki enten sing bentuk kitab wafiqon nggih awafiqan ma'a akmali ahwalihi dalla ala jahlihi bihadhihi tariq allati tanfuzu ila tahqiq li annaha tuhawwalu manutai sapa wong iku kana ana sapa man ana iku nadhiron ningali sapa man mempertimbangkan sapa man fi ukhuwati akhihi ing dalem nyedulur sedulure man
dalam hal bersaudara dengan saudaranya kok masih merenung-renung melihat-lihat. Au fi suhbati utawa ing dalam ngancani man ngerenung delok nimbang apa? Nimbang likasrati a'malihi krana akae amale man. Awafiqon utawa nyocoki ma'a akmali ahwalihi sertane luwih sempurnane pira-pira tengkae man dalla mongko nuduhaken apa lakone mau nuduhaken ala jahlihi ing atase bodhone man bodho biadhi thariq kelawan iki dalan tumuju maring Allah allati kang tanfuzu kang bisa nembus apa hadhi thariq nembus ila tahqiq maring kesejatian. Jadi lek anak wong nuwun sewu golek guru, golek kanca sing kira-kira dianggep iso nuntun ning Gusti Allah kok sing dipandang soal ngamale akeh. Santrine ewon. Kitabe ning lemari tumpukan. Lek ngomong penak. Lek sing didelok niku utawa kecepaan sing didelok niku mung sekedar ketepaan. Kecocokan sing tingkah sing luwih sampurna ming ketepaan bukan menjadi watak. Apa meneh ndang nuwun sewu kula ndeloke pas penampilan ning ngarepe wong akeh ora diteliti tenan. Meneh ndang kenale mung liwat radio. Wah malah ruwet kenal liwat radio dienggo pedoman. Niku malah akeh sing kecelek. Mulane sosok enten tiyang mengidolakan artis mawon kecelek nggih. Kadung iku idolaku, mergo lek main sinetron melas terus. Bawane ngoten, menarik, itu bae bangsa kehidupan sehari-hari ini tenan didelok. Lah, gelo sampean. Ternyata lakone ora cocok kali harapan sampean. Itu padahal baru soal artis saja. Lah apa meneh iki soal guru, soal kanca tumuju teng akhirat. Lah niku luwih nganu malih. Lek kadung gelo jegleke luwih nemen, lorone luwih nemen. Ngoten. Wong sing pertimbangan kekancane kok namung krana akeh ngamal, krana mung aku cocok ngoten tok. Wong sing model ngeten iki berarti wong niku mboten ngerti dalan sing tumuju dumateng kesejatian. Mergo soal kesejatian itu tidak bisa dipoles dengan sikap-sikap lahir. Sikap-sikap lahir. Sebab napa kok dianggap bodoh nggih? Tegese bodoh niku ora kok bodoh goblok tolol mboten, artinya minimal dia kurang informasi tentang soal hakikat. Mergo kalau urusan-urusan hakikat, kalau yang dipertimbangkan itu soal populernya, yang dipertimbangkan itu soal gebyare, yang dipertimbangkan itu soal jarene wong-wong iku ngene. Dia tidak terjun sendiri meneliti. Mergo napa? Soale soal kasratul amal, akeh ngamal iku tahulu bisa berubah. Bisa berubah. Mergo napa? Wa innamal amalu lan angin pestine sing jeneng amal sejati iku ala haqaiqul qulub ing atase pira-pira hakikate ati. Sing jenenge ngamal sejati iki duduk sing gebyar lahir niki. Lek gebyar lahir niki sejatine namung ungkapan-ungkapane ati sing sok-sok niku iso konslet. Wong napa nggih istilahe ngomong mawon saged tereduksi kok. Bahasa itu saja bisa tereduksi. Artinya tereduksi itu bisa maknanya hilang bahkan beralih jauh. Nah, nek kata-kata sing sakjane apik banget asal maknane niku. Ning bangsa diomongne model serada mburi-mburi niki ini berubah makna. Contone ngeten. Anu Pak nuwun sewu. Mane enten kasus dhek ketilang. Mestine lek tilang kuwi kan gathokane kudu sidang. Nggih. Ternyata karena ada banyak kepentingan, maka dia berani ngomong, nuwun sewu Pak Komandan, kula nyuwun kebijaksanaan panjenengan. Terus pundi supados mboten usah sidang lho. Niki maknane lak ngajak nyeleweng to nggih. Tapi bahasanya dipoles menjadi kebijaksanaan. Lho kan luar biasa berubah. Gitu nggih. Arep ngomong ngundakne rego, ngono ae diomongane penyesuaian harga. Penyesuaian harga itu apa? Yang mana nih mudah? Mana lapis tau gak? Kita seringkali terjebak kata-kata. Mulanya ampun gampang terjebak.
Muga sing jenenge ngamal tenan niku sajane duduk soal bentuk lahir. Ngamal tenan niku nggih atine. Nek atine bener-bener tulus, ngamale lahir ora patek genah niku rasane enak kok. Contoh. Contoh. Iki bolak-balik kula nggih contoh niki. Yang daerah model Surabayaan niku sok-sok niku lek ngomong kan carcur. Tapi justru carcur niku malah dadi nikmat menundukkan keakraban. Wong dibasani kuwi durung karuan lek niku dimulyakno. Mergo enten bapak kali ibu nggih jenengan kali ibu. Ket manten anyar sampai tuwek niku ora tau basa. Ora tau basa. Keri-keri pas mbuh kasus sapa ngono mara-mara jawab, "Nggih, Bu. Dalem manut." Bahasa nggih Bu, dalem manut. Niku lak sopan to sakjane. Mana asline sopan to nggih. Tapi karena yang muncul amale ati iki maknane ngenyek. Nggih lho nggih. Lah niku ibu lak, "Alah neko-neko omong digawe-gawe lho." Malah ngoten to nggih. Jadi mulai sangka niku ukuran-ukuran amal lahir itu gak bisa dipakai ukuran soal perjalanan rohani kepada Allah. Mungkin mesti. Banyak sekali ungkapan-ungkapan yang kelihatannya itu bagus, ternyata itu kandungannya ngenyek itu banyak sekali. Monggo, Mas, benar Mas. Menika yang di pertuan sudah datang. Padahal kanca akrabe col SD biyen. Itu kan malah dianggap ngenyek. Tapi justru malah lek sing asli, kok kaduan mun saya sing sitok wis dadi kepala kantor napa, sing sitok ijek pancen dadi tukang tambal ban. Tapi kanca SD raket yen bal-balan bareng. Bangsa pas raya ketemu ning dodolan bakso. Ngoten niku pas karo orang ngomong ora apa jotos dhisik kok blek ora ngajar kapan yo teko ora ngomong-ngomong ngono. Kan enggak sopan to itu. Tata lahir enggak sopan, tapi justru karena yang tumbuh di sini adalah keakraban hati antar sahabat. Maka walaupun dijotos, dikeplek nih, lek perlu dipisui, angkrik wis dadi wong gedhe saiki ya. Dipisui barang gak lara ati. Itulah rasa batin yang muncul. Mungkin sampean mungkin paham. Insyaallah dicontok ning ngeten-ngeten mungkin jadi paham. Mengapa kok soal golek milih guru kok ora kudu wong sing moncer, kiai terkenal. Nggak mesti. Keterkenalan itu tidak menjamin orang bisa tok nggon. Iya kan ya? Ora menjamin orang bisa tok. Kadang-kadang malah sing ora patek terkenal malah iso blusak-blusuk tok ndi-ndi. Gitu nggih. Nggih, kadang wong terkenal iku malah terhambat tok lakune. Nggih, wong terkenal iku teng pasar ngoten wong kakek wong salaman malah ra sida blonjo. Nggih, lelek sing ora terkenal kan penak mawon blusak busuk blonjo ndang tok nggon. Nggih. Mane kula kadang-kadang niku wis rada repot. Teng Blitar nek rada repot, arep rada blusak-blusuk ngono ora patek penak. Ya tapi lek kira-kira teng daerah mriko Cirebon pundi sing ora patek enek kenal kula ngoten enak blusak-blusuk arep ndeprok ning warung sedina ora enek wong aru-arui. Nek Blitar wis malah kula gawe-gawe malian. Soale patologi lho ngoten repot pisan. Ini harus rada glojom sithik wis ora mentala. Mergo lakone wong dikenal wong niku malah kadang-kadang terhambat. Artinya ketika kita mau dilatih oleh guru itu mau melatih kita untuk menjadi orang yang tawadhu. Kadang-kadang guru niku kan ngajak ngelakoni sing asor-asor. Untuk menghilangkan takabur kita, guru itu perlu melatih kita untuk ngelakoni sing ino-ino, mungguhe menungso. Lah nek pelatih dhewe wis wong terkenal agak sida ino iku kok. Nggih nggih. Mulane kadang-kadang menjadi hambatan. Sing jenenge ngamal saestu niku tenggene haqaiqil qulub. Mergo napa? Li annaha. Krana sak temene haqaiqul qulub iku sabitatun iso tetep kukuh fil wusuli ing dalem tumeka. Fa enik tarana mongko lamun bebarengan ila jahlihi maring bodhone man apa naksu ma'rifatil ukhuwah sudone pengertian tentang ukhuwah, tentang paseduluran. Dakhala mongko mlebu sapa man ibadah kala mongko mlebu alaye ing atase man apa at-tazayyunu gawe-gawe pepaese lahir wa tasannuu lan etok-etok dadi wong apik indahu
ana sandinge sing arep dikancane wau, mashub kala wau. Perlune apa? Dia punya harapan litak luar supaya ketok luhur apa manzilatuhu derajate man. Akhirnya terus mengaku-ngaku etok-etok. Mergo ning kono nuwun sewu, di lingkaran itu semua berbicara tentang keikhlasan, semua berbicara tentang ketulusan, semua berbicara tentang nuwun sewu pengalaman rohani, semua berbicara tentang pengalaman-pengalaman nalika ibadah. Ngomong. Lah sampean krana rumangsa ora iso tok kono ben ketok pengalaman rohani juga, akhirnya gawe-gawe lakon seakan-akan dia juga punya pengalaman rohani. Ya wis apa-apa sih. Bahayanya itu ngeriku-niku. Makanya kita harus punya kerelaan. Ketika kita bergaul dengan orang yang di atas kita, juga harus punya kerelaan ngakoni lek kula mboten napa-napa, lan mboten saged napa-napa. Tapi ketika bisa juga jangan lalu menutup-nutupi. Mergo sampai nutup-nutupi, itu namanya juga enggak jujur lagi. Ya gawe-gawe mana? Anu lho Yi. Jenengan niku lek ngaos kowe ca lho Yi. Napa wong kula niku namung anu mau. Lah ngono iku ya ora perlu jane. Mergo muni napa niku maknane ya ben kono tambah munjuk terus ya piye to nggih? Ya wajar-wajar sajalah. Dilem ya biasa, dipaidu ya biasa. Itu sebenarnya yang jadi harapan. Tapi ngeten iki lek gak ana sing gampingi angel, sing tukang ngelingno angel. Ngoten. Nek mboten enten sing tukang nuntun angel gitu. Jadi tiang niku lek mboten paham tenan soal kedudukan ukhuwah niku malih, yang terjadi bukan peningkatan rohani, tapi yang terjadi malah justru etok-etok gawe-gawe. Wayu sinulan lan gawe bagus sapa wong indah wana sandinge mashub wong sing badhe dia kancane wau. Wayu sinulan bagusaken sapa wong indah wana sandinge mashub bagusaken asarahu ing lakone man. Lah nek wis ngono piye? Akhire Gusti Allah dadi loro. Sing dihitung untuk diperhitungkan betul-betul jadi dua. Satu ngitung ridane Allah, nomor loro ngitung piye komentare guruku, piye komentare koncoku, piye komentare tanggoku. Dan akhirnya itu motivasinya dua. Dengan dua berarti ada gabungan. Gabungan itulah namanya syirik. Yang bahasa yang terkenal biasa kita dengar, riya adalah syirik khafi. Riya itu adalah musyrik yang terselubung. Karena di situ ada penggabungan motivasi antara motivasi selain Allah dan motivasi Allah. Ini pun cara rasa wis ora enak pisan. Rasa wis ora enak. Fa yudkhilu mongko bisa nglebokaken apa sikap mau hu ing man guri-guri. Fa yudkhilu mongko bisa nglebokaken hu ing man apa dalika mengkono-mengkono sikap etok-etok mau bisa nglebokno fisirki ing dalam suasana syirik. Nah nek syirik piye teruse? Dengan syirik itu secara otomatis dia akan terusir. Wa yukhrijulan bisa ngetokaken hu ing man apa asyirku syirik bisa ngetokaken ana hakikati tauhid saking hakikat ketauhidan. Kalau dia sudah syirik otomatis dia keluar dari wilayah ketauhidan. Fatazilu mongko dadi kepleset apa kodamun delamaane ati ba'da subuti asause kokoe kodam. Wa yaskutulan gugur sapa man min aini maulahu saking ditingali bendarane man. Akhirnya karo Allah ora patek direken. Ya diurusi ning ora direken. Beda ta? Diurusi karo direken niku beda. Diurusi ning gak direken. Malah lara kabeh niku. Ya ora dipecat ning ora dikai nggon lho, repot malah. Karuan di PHK karuan golek juragan liya gitu nggih. Nah ora di PHK tapi ora dikai nggon kerja. Lha malah tinguk ngoten malah serba salah. Ya tetep dikai nikmat, tetap dikai rezeki karo Allah, ning karo Allah gak direken. Nah, kaya nasib iblis naudzubillah min dzalik. Iku. Wayas kutu fala ya tawalla. Mongko ora mbelani sapa maula hu ing man. Mergo apa? Li anan nafsa krana sak temene nafsune man iku mubtalatun kena bilai. Bilai apa to kok diarani bilai? Bihub bisanai sebab demen dilem wal madkhilan tegese dilem. Karena dia sudah gila gila pengalem
Titik-titik jaluk dilem, titik-titik jaluk dilem. Walaupun trik dan cara untuk mendapatkan pengalaman itu bisa berbalik-balik. Kadang-kadang maca asar ben dilem. Maca asar, no. Semakin dia asar, dia semakin dapat pengalaman, maka dia berusaha untuk semakin mempertambah keasaran. Akhirnya dia sakjane duwe omah sing apik ning tretes kono, tapi nalika dhek ngadepi wong akeh nemoni tamu ning omah gubuk. Ben dilem lho iku lho Kiai Zuhud tenan. Padahal nek kleno ora didelok wong ya mara ning tretes deh. Itu bisa terjadi begitu. Mergo sing laris disowani wong ya lek duwe omah sesek kuwi. Kok kira-kira omahe apik ngono pedukunane leren. Ora patek mandi omongane. Lha bangsa ndeke gawe omah sesek turune ning kloso, malah turune ning kepang ngono akeh sing sowan. Tapi gak ro ndek duwe simpenan nggon sing nikmat, mergo dienggo nutup-nutupi niku wae. Wah niku saged terjadi ngoten. Wa isbatil manzilati lan netepaken kedudukan ning oleh netepno kedudukan mang bi izharil wasfi kelawan menampilkan sifat positifnya. Dia tidak menerima ngelenggono tegese wis merasa cukup. Bahkan dia merasa bangga dilihat Allah, ngono iki gak nrimo ndek. Ya didelok Gusti Allah ya didelok tapi ya lek iso liyane Gusti Allah malah delok. Mosok Gusti Allah tok sing delok. Mesti lagi ya ora penak. Contoh sing penak kaya kula iki sing penak nyontok awake dhewe lah ora usah wong adoh-adoh nggih. Kaya kula ngeten niku pomo kok sing melok ngaji niki wonge sithik aku yang nglokro lho. Tapi bisa wayang ngeten niki sing ngaji ketok akeh, ketok merhatekno kabeh, tak omongi kok ndelongop kabeh. Kula nggih munggah semangat lho ngoten niku. Niki contoh yang gampang mawon ngoten niku. Artinya apa? Ternyata saya belum bisa merasa cukup bahwa Allah melihat saya. Itu belum cukup. Saya ingin ditambahi mana? Lah itu loh, tambahan itu jadi gabungan. Saya menggabungkan perhatian Allah dengan perhatian manusia. Nah, sikap saya begini ini, ya ini yang namanya syirik khafi. Ini wah, gawan bayi ya. Tapi ternyata bukan berarti nggak bisa. Bisa kok. Ternyata bisa. Terbukti. Maaf. Saya akan memberi contoh yang mungkin orang menganggap itu kotor ya. Contohnya apa? Nah kok kita sudah demen betul. Maaf ini. Ketika sudah bergelut dengan partner kita, dengan istri kita di kamar. Napa njaluk dipandang wong liya? Kan ya wis los-losan ta. Ya mbuh aku iki nun sewu mbuh panuwun mbuh ora panuwun, mbuh ketombian mbuh ora ketombian. Lek wis karo bojone ning jero kamar nun sewu, lek perlu aling-aling dibuka semua. Dicopot semua. Los udah, tidak ada hijab satupun. Dari situ maka los, enggak ada sesuatu yang kurang dan enggak ada yang lebih. Bahkan tanpa berbicara pun bisa banyak kata dipahami. Itulah bahasa diam. Ya, kan ngoten. Jadi lek wong niku pun marem dengan pandangan Allah. Walaupun mungkin Allah enggak memberi atau juga Allah tidak memperlihatkan pada orang lain pun dia merasa sudah bangga sekali di hadapan Allah. Meskipun ibaratnya diudani Gusti Allah sampai ketok sembarang kali di hadapan Allah, dia gak izin. Bahkan dia sempat bermanja-manja di hadapan Allah. Gusti ngenten niku kula ngeten nggih sampean tampi to Gusti kula nggih saged ngeten niki. Dan itu dia merasa nikmat. Di situ dia akan terenyuh bagaimana tenggelam di dalam kebersatuan dalam rahmat Allah. Ini soal hati. Betul soal penampilan. Jadi soal hakikat itu jangan dicampuri penampilan-penampilan. Nah, tapi pun pencampur dengan penampilan-penampilan. Nah, itu sudah nggak murni lagi. Terjadi penggabungan motivasi kalau wow. Nah, penggabungan motivasi sing dorong marahi ndek gelem tumandang apa iku dorongane loro. Iki jenenge ora murni. Jenenge tidak bertauhid. Ngoten. Nah, mergo panjen nafsu niku senengane ngoten niku. Nah, nek wis model menetapkan kedudukan itu dengan kriteria sifat lahir saja. Dan fayakunu mongko ana apa hadza sahibu. Sapa hadza sahibu iki kanca kina idzin nalikane iki seneng dilem. Iku min as'amin nasi. Luweh elek-eleke menungsa alaihi mungguman wa adarrahum
wa adharrihim lan luweh madharate mas lahu kedue man. Jadi kanca sing model segala sesuatu serba etok-etok ngoten niku justru itu lebih madharati pada hatinya daripada manfaatnya. Wa yasirulan dadi sapa ahadul masalah sijine wong kekancan loro mau dadi ku bilaan dadi bilahi ala sahibi ing atase kancane. Mergo sing siji etok-etok apik, sing siji etok-etok apik, akhire karo-karone ambles kabeh. Mulane lek wis ngoten niku sing paling apik piye? Wis pisahan wae. Fal yufarik. Mongko becik pisahan. Oh sapa-sapa wong. Pisahan sapa wong hu ing sahib ing kancane hina idzin nalikane terjadi etok-etok mau. Mergo apa? Di ana krana sak temene sahib iku jahilun bodho. Falaya sabu mongko ora ngancani sapa wong hu ing sahib di ana krana sak temene man iku yajidu nemu sapa man anuksana ing sudone beniati lis bisuhbati sebab ngancani ing sahib wa tadkhululan mlebu alaihi ing atase man apa al afatu pira-pira bilai bimuqarabati sebab nyedeki ing sahib. Ngoten. Tapi ya wis saiki walian farid becik ijena sapa man binafsi kelan awak dhewe ne man wa yusaddiqu lan benerna sapa man fi halatin ing dalem tingkah aliyatin kang luhur kanat kang ana apa halatin aliyah audaniatin utawa tingkah kang asor wadiatin kang ngene wa yusaddiqulan beneraken bersikap jujur sapa man wa yusaddiqulan bersikap jujur sapa man fi halatin ing dalem keadaan aslinya lek elek ya diketokno eleke di hadapan Allah, lek apik juga disyukuri keapiane di hadapan Allah. Dia enggak peduli. Aliatan iku tingkah kang luhur, kanat ana apa hal audani atan utawa asar. Dia tinggi atau rendah, ngoten. Wadiatan iku asar kanat ana apa hal aurafiatan utawa luhur. Min ghairi muqarabati ahadin kelawan saking tanpa nyedeki wong siji. Wala mubayanati lan tanpa bedani ahad. Fahuwa mongko utawi cara ngono ku mau iku khairun luwih bagus lahu keduman wa ahmadu lan luwih terpuji apane akibatan pungkasane. Wis lek ngono ku ora usah golek kanca, tampil apa adanya, elek yang ngomong elek, apik yang ngomong apik. Ora kok terus dia dilem apik ya moh nampa. Nek dilem elek seneng ya ora perlu. Lho ngoten lho nggih. Nek dielekno wong jengkel, lek dilem seneng ya ora perlu. Jadi pokoknya jangan los nih kok. Maksudnya los iki los, enggak ada pertimbangan kecuali Allah. Di gambarno angel nggih. Angel mari wong padha ora tau ngalamine dadi angel. Apa ya enek suasana sajane enek. Artinya kita tuh sering ngalami seperti itu. Nuwun sewu. Contoh maneh sing liyane gelut teng kamar wau. Contone malih, suasana paling ikhlas dan murni apa adanya adalah nuwun sewu niki, suasana wong ngising. Suasanane wong kebelet ngengek mlebu teng WC, itu adalah suasana paling los. Mergo gak enek wong ngengek digawe-gawe iku enek. Nggih nggih, di dalam WC sendirian tampil apa adanya. Apa enek kok arep mlebu WC macak dhisik enek ketombene apa ora? Ora enek ngono. Engko ndang ketok panuku. Engko ndak ora enek pikiran begitu. Dan dia masuk WC itu enggak krana sapa-sapa. Enggak krana sapa-sapa. Aku ki mlebu WC dikongkon wong ta ora enek. Wis pancen butuh mlebu WC. Dipenggak ya ora kenek, ngoten. Dipeksa ya ora kenek. Niku gambaran wong ikhlas niku kaya ngoten niku. Jadi lek dhek kudu salat ya pancen wis kebelet salat ngoten. Upama ora kudu salat ya pancen ora kudu salat. Kalau toh dia berjalan karena dia sadar betul bahwa ini hanya sekedar perintah Allah. Dia juga ngaku di hadapan Allah, Gusti, sakjane kula nggih mboten kudu salat Gusti. Sakek niki mun kadung sampean perintah kula budal ngono ya ngaku ngono. Ora kok terus genten njaluk ijab, Gusti, kula pun salat lho, pundi swargane ora tau wani muni ngono. Lha nggih saestu niku dia los juga. Mereka ngerti nih,
berusaha untuk tampil apa adanya di hadapan Allah. Gitu. Mulane kados Kanjeng Nabi niku nggih sok-sok nangis terus di hadapan Allah karena apa? Karena Rasulullah merasa bahwa apapun yang ada pada saya walaupun aku duwe pangkat Habibullah, afdhalul khalqi. Lha iki lek Gusti Allah sak wayah-wayah nyabut ngono aku ya ora iso nolak. Nah itu yang ditakuti Rasulullah, makanya ditangisi juga. Karena ya apa aku bangga makhluk. Sing kuwasa bangga Gusti Allah. Ora iso kuwalik. Aku terus jadi kuwasa Gusti Allah sing dadi makhluk gak iso. Upama langsung pangkat diwalik jebret sing dadi Nabi Abu Jahal, sing dadi penjahate Muhammad bisa. Itu yang ditakuti Rasulullah. Maka setiap malam Rasulullah menangis. Cara wong sir-siran ngono, aku takut kehilangan engkau. Lah kan ngoten. Lha apa hae? Mergo lek kadung dicuthik, putus di sini, aku tidak mau punya pacar kamu. Wis gak iso obah ya bisa. Lah piye ngoyo-ngoyo pandang kono gak ngreken. Ya nek wis kadung gak ngreken piye? Nah, maka di situ Rasulullah itu punya doa yang nun sewu luar biasa. Allahumma inni a'udzu bi sakhabiridhoka an sakhatik. Ya Allah, kula nyuwun pangreksa kelawan ridho panjenengan an sakhatika saking bendu panjenengan. Itu ternyata suwe-suwe Kanjeng Nabi rumangsa lho. Lek ngono lak aku wedi bendu tapi aku melek ridane. Maka bendu ki dudu Allah, ridho ki ya dudu Allah. Lek ngono aku sik kepengin liyane Allah. Isi urung tak beneri. Munggah malih Kanjeng Nabi langsung dipole pisan. Allahumma inni a'udzu bika minka. Ya Allah, saya mohon perlindungan dengan kamu dari kamu. Lah wis pola lha piye lah? Soalnya kedua-duanya itu ternyata juga sama-sama kekuasaan Allah. Lalu dipole pisan. Makanya ya wes. Nek pun tengeriku ya itu posisi keikhlasan itu di situ itu. Posisi keikhlasan. Makanya seperti contoh lagi kasus nalikanipun perang Badar. Nalikanipun perang Badar. Sakjane ku Allah pun janjeni. Allah pun janjeni bilih perang Badar niku mengke sing menang wong Islam. Yo senajan posisine kam min faatin qalilatin walabat fiatan katsiratan biidznillah. Niku jane pun enten janji bisa. Ya janji Allah niku jelas pada posisi pada suasana perang niku. Wis ngono. Lha ngoten. Pas wayahe perang tenang. Kanjeng Nabi ningali tentarane perang karo wong kafir ketoke kok teng jempali. Lah piye wong 313 nggih musuh wong 10.000. 313 musuh 10.000 sampean bayang nek. Niku cara wong silat ngono terus polayak kaya manuk Sri Gunting. Luar biasa. Nah niku Kanjeng Nabi akhirnya sempat mengultimatum Gusti Allah. Wah, Gusti Allah diultimatum. Gusti, niki pun bola paling akhir niki. Lek sampai bola 313 niki mboten sampean damel menang saestu Gusti, sampean mboten disembah wong. niku Kanjeng Nabi ngoten niku. Lajeng sahabat Abu Bakar terus sampun Kanjeng Nabi sampun. Janjine Allah niku mesti ditepati sampun ampun ngantos ngoten lho. Nun sewu, sampean sak gedakan lak nganggep nalika niku Kanjeng Nabi lali. Abu Bakar sing eling ngoten. Nggih ta? Salah, tetep dhuwur Kanjeng Nabi. Mergo napa? Abu Bakar mendek ning janji. Abu Bakar mendek teng janji. Lek Kanjeng Nabi masuk teng mutlake Allah. Senajan wis janji, Allah iku oleh mbenjani janji. Lan upama mbenjani tenan sapa sing arep nyeneni? Mulane pumpung durung tau timatum dhisik lho ngoten. Jadi Kanjeng Nabi tetap lebih tinggi pengenalannya terhadap Allah Subhanahu wa taala. Niku lah nggih. Terus pengenalan-pengenalan itu lebih penting daripada penampilan. Pengenalan terhadap hakikat terhadap Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi
Kula panjenengan sedaya dipun paringi kanca sing sejati, kanca sing saged nuntun keselamatan donya ngantos dumugi akhirat. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Muddu ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnina bihalalika an haramika bi fadlika amman siwaka bi ta'atika ma'syatik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.